Jadi kalau kamu untuk melawan sifat takabur, itu gampang wae. Kadang-kadang yo ning pasar. Dan nggawa barang sing dituku bojomu. Ini fi hajatin min hawaijia. Jadi kamu ke pasar tuh karena nganter bojo. Terus jadi maksud saya begini ya. Islam itu kudu ana awame. Karena awam ini mayoritas. Kalau nanti neliti ini sampai untuk bicara saking pangeran. Sampai saya tak bedai. Rata-rata orang awam rezekinya kan dari pasar. Yang nggak punya tegal, nggak punya sawah rezekinya kan dari. Nabi itu kalau melindungi pasar tuh kayak apa? Kalau nanti neliti hukum pasar. Kalau nanti dulu tahun berapa termasuk peneliti ekonomi Islam. Saya termasuk orang yang bikin makalah tentang Islam yang menganalisis pasar. Pasar tenan sing fisik, buatan pasar saham buatan. Iku pasar itu barokah, masya Allah. Imam Ghazali itu dua bab tentang pasar. Iku nak nyebut ma'idatu wa fi ardi iku asub. Suguhan Allah yang milik publik itu pasar. Iku Nabi nak ngelindungi hukum pasar sampai ngedikan gini. La yabi hadirun libadin. Iku ning judulnya Imam Nawawi. Babun nahi talakir rukban. Kalau kali ini malah. Misalnya begini. Ono wong utun songko. Langitan sing desa kudu. Sing juru-juru. Kan mesti ana desa misalnya babat kan mesti ana desa terbelakange atau Kragan kan ana desa perbelakange dhuwur gunung. Wong utun-utun. Pokoke wong utun-utun terus nggawa sapi. Sing perasaane wong desa iku untuk duit 5 juta wis wakih. Padahal harga sapi standarnya 20 juta. Tapi bukan duit 5 juta sak kresek wis. Itu kata Nabi, enggak boleh penjual sapi wong desa ini dipapak di perjalanan, harus benar-benar sampai. Karena di pasar ini mendapat rego yang objektif. Karena ono sing wani nawar 10 juta, ono sing nawar 12 juta. Terus kedua orang ini menjadi pinter karena ada kompetitor kan. Sampai Nabi kayak apa? La yabi hadirun ibadin. Ojo geman wong sing terpelajar, hadir itu orang kota bertransaksi sama wong desa. Nanti hubungannya mesti ngakali. Ngakali hubung adali bahasa semua bang ngakali. Bodoh iya. Nak bahasa babat itu. Bahasa apa dulu? Anak menteri dadi pinter ora sing ngapusi ya serius. Jadi pasar itu didesain pangeran itu akeh maklar, akeh kompetitor, akeh macam-macam iku maidatullah. Sehingga nak ikut dicegat ning dalan, akhirnya wong kan gak terpelajar, ora roh rego objektif. Nah ya Rasulullah antalakir rubban la yabi hadirun dibadin. Kayak apa Nabi melindungi pasar? Jadi pasar itu hukum yang luar biasa. Kau jangan nganggo hadis mau wasarul biko aswaquha iku hadise wali, kau ora usah melok hadis. Mulane mbahmu nek maca kitab, bangsa wong tirakat ngen santri ku ora usah tirakat. Iku sing kepengin dadi wali, ki ora usah melok-melok iku dari cara mbahmu. Nah, kenapa para nabi harus sering ke pasar? Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Semua nabi itu sering ke pasar. Karena pasar itu cerminan. Lho kula nek ning pasar ku yo isen tenan. Isen be pangeran rapi sampean. Kula sering tuku mak-mak 5.000 tuku sayur. Nganti sakniki takokno wong mriki masyhur kula sering teng pasar. Tuku sayur ning mak-mak 5.000 kadang 10.000 oleh muni alhamdulillah di bulan baleni. Kowe sing iso maca Wahab sangu nak kurang gremeng. Iki sing awam ra iso maca Wahab untuk dhuwit 10.000 oleh muni alhamdulillah. Bolak-balik. Kowe kadang wis kiai untuk dhuwit 100.000 ra iso matur. Kayak apa buruknya kita? Orang sing dolal-dalil pentingnya syukur untuk duit 100.000 ora iso. Iki wong awam untuk duit 10.000. Dadi wong iku kudu ana isine lah. Mangane kula niku sering teng pasar tambah para pangeran, mergo ana ilmune. Nah, sampeyan ilmune muruah kiai ning pasar muruah ngene-ngene. Encen nak muruah pas-pasan ning pasar itu tuntas yakin. Kula alhamdulillah boten ngefek. Tapi karena berdasar ilmu tadi, kenapa para nabi sering wayam sunafil? Karena di situ tuh ada cerminan. Baru kayak Nabi sering ning pasar, sing biasa bodoni, sing biasa ra bener terkontrol. Karena ono haibatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan masyhur kan, ada pedagang subroh ditunjuk pengen Nabi, ternyata yang atas bagus, yang bawah jelek. Terus Nabi ngendikan laisa minna man khasyana. Terus nek ono EP iku ya dol jong tapi dakok dhuwur ben pembeli tidak tertipu. Nah, saya ingin misalnya wong soleh-soleh sering ning pasar otomatis jadi kontrol sosial. Coba baru kayak wong soleh-soleh paling enggak soleh pas-pasan. Orang kudu soleh banget. Orang kudu sak soleh kula lah cara oleh sombong ngono. Misale alumni langitan, sak fase-fase ki ngaramno babi to ora wis jawab ae.
Sak fase-fase ke santri diwae ngaramno babi gak. Lha iki nak sering ning pasar, iku kira-kira bakul babi wani ta ora? Gak jawab. Mboten wani, mergo terkontrol. Terus baru kayak sering tung tabar iku lho pojok iku ana bakul babi iki. Kan ana tahdzir, ana tangdzir. Tapi nak sing saleh ra tau ning pasar blas, sing slono ngadol babi ya tenang, sing slono ngoten. Tetep ana barokah. Tapi aja niat delok bakul-bakul ayu. Iki kan cerita wong saleh, maksudnya iki cerita panggil temen kandhanane yo. Maksudnya barokah wong saleh-saleh sering ning pasar, otomatis ini jadi kontrol. Wong sing terang-terangan adol dida ya ana isine lah. Mergo betina liwat ana santri langitan, santri sarang. Akhirnya sing adol dida iku gak nyaman. Dida iku sing getih dibekukan. Dadi ki delok wayam sunafil asfaq. Kulo riyen ya iskal. Kulo kan mengkaji tafsir ya iskal. Mosok sak alime nabi, sak pareke nabi di antara sifate wayam sunah kan aneh. Mestinya sifatnya nabi kan nyuwun sewu jungkung ning bengi kan halal gitu. Tapi kadang Allah nyebut sifatnya nabi itu sederhana. Ya nak jengkungnya sekarang ra perlu dibakas bahwa nabi qiyamul lail. Tapi kadang-kadang Allah nyifatin nabi ini innahu la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Karena barokahnya nabi sering ke pasar ini ada sistem sosial yang terbangun lewat haibatu Rasulullah. Ini mau misalnya nyuwun sewu sing adol babi isin, sing adol didah isin. Misalnya sing ayu-ayu rada kathok ancekak ana kangkang liwat ya isin. Pemenang nak nunjukno kang iku ora delok. Lah nak delok oh jebule padha wae ribet. Ya ribet agak ya ribet. Lah iki cerita ben sampean ngerti bahwa kabeh ku ana ilmune. Napa ana? Makanya Dewi Abdul Hasan As-Sadali wahjurhum rahmatan bihim la ta'azzuzan alaihim. Kalau kamu terpaksa membuat takzir atau memberi takzir, ojo niati ta'azzuz kamu merasa lebih suci ketimbang dia. Iso wae santri sing mbok takzir indawah lebih suci timbang kowe mau. Duwe mental nakal kok ora milih ning terminal tapi milih tetep ning pondok. Kowe ku wong top. Maksudnya duwe sisi tol lah kok ora customer kita ajak ngelemong. Ya jelas ya terus niki napa? Napa supados clear. Ya supados napa? Supaya clear. Terus terakhir salasun min aslil iman al-kaffu amang qala la ilaha illallah. Kita tidak ngomentari siapapun sing lafadzna la ilaha illallah wala nukaffiruhu bidzambin. Tidak boleh kita kafirkan hanya karena melakukan dosa. Wala nukhrijuhu minal islam bi amalin. Kita tidak mungkin mengkafirkan mereka. Ciri khas mazhab Ahlussunnah apa? Tidak takfiri apa? Tidak mengkafirkan orang lain. Wala nukhrijuhu minal islam bi amalin. Terus wal jihadu madin sampai terusnya la yubtiluhu jawru jairin wala adlul adilin. Jadi misalnya sak donya ki adil kabeh, tetap kita ini wajib jihad. Maksudnya wajib ora kok jihad perang niku mboten. Tetap ada yang perlu diperbaru. Misalnya ngeten nih contoh gampang. Sak Indonesia sak donya ku soleh kabeh. Penggaweane donga kabeh ning masjid istighfar. Oh tetap tak revolusi ya. Tapi kan pun istighfar saya itu tetap tak revolusi. Karena mau istighfar ya ono sisi salah ya. Sisi salahnya begini, misalnya lagi contoh misalnya, gue istighfar gue ben apa ya? Jawab mohon. Sepuro dosane kan? Sepuro dosane ben mlebu apa? Swarga. Nah ini swarga kabeh apa? Enak-enakan kan? Ngeloni widadari macam-macam. Ono hadzun nafsi ini. Tetap tak revolusi. Hari ini gak boleh istighfar. Mau tasbih kabeh. Penggawean istighfar ben nambu swarga sekali-kali nyucakno pangeran tanpa presentasi apapun. Ganti sesuk. Akhirnya sesuk wiridan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah. Artinya apa? Ini pinternya Robiah Adawiyah sampai ngendikan wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Iku ilmune ngono iku. Istighfar yo ono kacone. Aku rumeni kacau lho, ono sisi kacone. Mulane Robiah Adawiyah ngendikan apa wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Istighfar kita pun butuh. Mergo kok istighfar kan mesti ning atimu piye jajan. Nang sepuro Gusti, nang mlebu swarga, nang enak-enakan mbek widadari kan wis trauma di bojo elek cerewet dadi keinginan nang mlebu swarga itu kan malah sing kurang ajar meneh kowe nak Gus ning swarga lha kene apa wis ora ono salat berarti menang-menang kayak anggap salat itu problem iku hebate Rafi Adawiyah nanti ngendikan wastighfaruna yahtaju artinya gini umpama donya wis adil kabeh saleh kabeh tetep ada pembenahan ya mau misalnya kok wong wiridan istighfar kabeh kok kiai ini aku tak revolusi tetap. Ayo mau tasbih, bocah kamen istighfar ben di sepuro dosa, pikiramu awakmu dhewe. Ayo mau tasbih.
Engko wis maca tasbih subhanallah, tak revolusi meneh. Ayo ganti kalimat sing luwih jamiah. Subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy. Itu artinya apa? Membuat lebih baik itu tidak ada selesainya. Lane la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adilin. Mbok donya wis adil kabeh, perjuangan tetap jalan. Ya mau misalnya donya wis adil kabeh, istighfar kabeh, ada yang tetap perlu kita benar. Misalnya wong kok wiridane kabeh ning masjid, yo tak revolusi. Al ardu arduwah. Kabeh bumi iku butuh ana tasbih, nak kabeh ning tanah masjid, sing keduman masjid tok, pasar ra keduman, terminal ra keduman, prapatan. Mulai iku hebate Kanjeng Nabi ju'ilat tanal ardu kulluha masjidan. Kowe salat di satu tempat dijadi salahno mbek Nabi, karena setiap tempat salat adalah saksi kamu, makanya harus gantikan. Tapi misalnya ke gonta-ganti terus, duhur jamaah ning narukan, maghrib ning dinti, iku kiai kok kurang penggawean. Tapi nak sak tempat nanti saksinya ndak banyak. Intinya kebaikan itu selalu harus inovasi. Mulai dewe Nabi la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adil. Dong ya. Sepakat ya? Awas nak ngedite keliru. Oh, dadi fitnah bocah ora Jawa ora Arab. Darani ra Arab irunge kurang. Darani Jawa ora Jawani napa? Jadi mulane kula setuju nggih model Quran itu setuju. Jadi Quran itu napa nggih? Ayat sing muji wong soleh nggih kathah, ayat sing menarik orang fasik nggih kathah, ayat sing wong soleh frustasi nggih kathah. Kan wonten ayat dua orang soleh, yang satu cara berpikir agak frustasi, yang satu penuh harapan, ana sing ketiga cari aman. Jadi mulai dhisik wong soleh ku ya macam-macam, ana sing kok sampean, ana sing koyo aku, ana sing ora jelas, macam-macam. Wa idz qalat ummatum minhum, pun niku terus tanda kutip, lima ta'izuna qaumanillahu muhlikuhum aw mu'adzibum adzaban sadida. Qalu ma'dziratan ila rabbikum. Jadi ketika ada komunitas yang sering maksiat, itu dua orang soleh berdebat. Piye ya piye, dikandani ta ora? Jadi sing soleh sitok ora usah kandani, serai-rai ngono serang arah tobat. Sing sitok tetep ngandani, paling gak aku nak ketemu pangeran wis tau nahi mung. Kali jenenge qalu ma'dziratan. Ma'dziratan kemangane paling gak aku ketemu pangeran wis tau ngandani. Tapi terusan Ibnu Abbas yang enggak tahu itu satu. Nggak tahu bukan karena bodoh, memang nggak dijelaskan di ayat itu. Falamma atau ammanuhu an seperti itu. Terus ini guys, anjayna alladzina nahuna anis su. Nah, kan saat terus saya itu kan misalnya apa itu yang kan falamma atau ammanuhu terus wa anjayna alladzina nahuna anis su. Yang diselamatkan itu sing yanhauna anis su. Jadi sing mesti selamat itu firqatun sing tanha anis su. Fakih fabil firqah sing la tanha anis su. Jadi lataf alus su tapi ya wala tanha anisu. Itu gak dibakas Quran. Tapi kata Ibnu Abbas, saya tidak tahu, tapi saya berharap itu pun dimaklumi Allah. Jadi ngadepi wong fasik itu ya wong soleh lain kadang berdebat. Kayak fama lakum fil munafiqina fi'atain wa wa arkasahum bima kasab. Mulane wong soleh sing hati-hati karena kadang maksiat di sebelah itu dadekno dua orang soleh berdebat. Sitok milih sweeping misalnya. Sitok milih ndongakno. Sitok milih tadrijan, sing milih sweeping itu gak tegas. Sing milih tadrijan, yo kabeh ku proses dul ora plang-plang. Sing golek aman, aku didonga, sing fasik ku mari tobat. Tahu tak jajal gak mandi, ya macam-macam. Iku kunane kuno wis ana seperti itu. Jadi kalau wong soleh sing mudah putus harapan itu lima ta'izuna qaumanillahu muhlikuhum au mu'adzibuhum. Lha opo ngandani wong sing cara zahir mesti kena azab. Tapi jawab sing soleh penuh harapan qalu ma'dziratan yes piye aku nak ketemu pangeran paling gak wis tau nahi. Lah sing selamat sing sapa? Sing selamat sing anjena ladina nahuna anisu. Jari Ibnu Abbas sing mesti selamat tuh sing punya kiat nahi mungkar. Terus Ibnu Abbas ngendikan piyambak, lalu yang tidak nahi mungkar siapa? Tapi tidak melakukan keburukan. Abstain ayo dekne orang nglakoni elek tapi ra aktivitas nahi mungkar. Jawab Ibnu Abbas, saya tidak tahu, tapi saya berharap itu pun tidak kena azab.